Sama Madar iki jenenge Madar. Arci. Arci, ya Arci. Arci. Arci, hei. Di anu, taleni. Aman taleni oleh nguber ya. Ayo. Arci. Hei. Hei. Mlebu. Arci jenenge. Arci. Ora anu. Arci. Arci. Ayo. Ayo. Gung kenal aku, arek jenggeng-jenggeng. Wis kenal dino ora ngomong deh. Arci. Isu-isu wajib kopi berarti ya. Wajib kopi ini kudu dino besok. Ang turu kopi ini. Gini. Awas. Awangnya cilik ya. Alon-alon. Arci, nyapa ke arep nguyuh apa arep nyapa ke? Biasane lek anu ngono kuwi. Ki rantene dawa apa cendek iki? Dawa endek kuwi rogan, gak pate dawa. Iya, Arci nguyuh Arci. Oh, Arci nguyuh Arci. Iya ngono kuwi nek isuk. Hei, Saisa Madar ya. Yo. Saya sik kabeh. Sari Bar iki manjing. anjing Daud. Pak Jogoboyo. Oh. Mabit. Orang tempat ya. Iya.